قال الله سبحانه وتعالى إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا إنا تمسكنا إنسان الله إنكو عرضنا من طاعة صبا إنسان الله الأمانة إن أمانة ستتبان على السماوات ستيرا في رولانك والأرض لتومي waljibalilan gunung fa abaina mongko moh sapa samawati wal ard wal jibal ayah milnaha ingyan to wowo sapa samawati wal ard wal jibal in amana wa asfat nalan wati sapa samawati wal ard wal jibal min hasa in amana wa hamala halan bawa in amara sawal insanu manusia inna hudum sekuna insan iku kana ono sawal insan bawa iku waruman kang ake nani wayone jahulan kang ake budone fa'ayana mongko nyata atang sopo az-zuhadu biru-biru wakang zuhud di kolamati abote perkoro huminu kang den motakan sopo dan moti yang tanggungi sopo zuhad walam yang perlu walam yang fudulan orang kodonaru sopo azuhad ila syuhud ilut fil hamili maring naksaini walase datkan memoti lil afkali maring piro-piro makmatan ane ibadihi sangking piro-piro kawulane Allah al-mutawakilina piro-piro kang tawakal alaihi ingatasi Allah walidhalika mongkotor alai mongkono-mongkono lab yang fudhu ila syuhud lutfil hamil lazimahum mongko wajib ing azuhad uku alat amadu bangate prihatin wastaulalan liti alaihim ingatasi azuhad uku alat khusnu sedih wa ahlu ma'rifatu tawi ahli ma'rifat billahi klan Gusti Allah iku alimu padha ngerti sapa ahlu ma'rifah annahum ilkamu setuhuni ahlu ma'rifah iku humilu dan motakan dan tahuakan sapa ahlu ma'rifah dengan taklifi saking hukum taklif amran ningali amran interkoro aliman kang agung wa alimu lan padha ngerti sapa ahlu ma'rifah du'fahum ing apeseh ahlul ma'rifah an hamdihi saking gowo amrun alim tegesi amanah wal qiyamu lan jumenengi bihi kelawan amrun alim semangsane ningali bahwa amanah toto taklif niku perkara sing aku wakalu mongko podo maslahatan sapa ahlul ma'rifah ila nufusihim mari kira-kira awai ahlul ma'rifah qala diko sapa Allah azza wa jalla diko ne wa khuliqa al insanu dhaifa wa khuliqa lan den ciptakan sapa al insanu manungsa dhaifan hale wong kang apes wa alimu lan padha ngerti sapa ahlul ma'rifah annahu ikhtamu seduhuni ahlul ma'rifah iku idza raja'u ing dalem arikalane bali sapa ahlul ma'rifah ila Allah maring Allah taala hamala memonanggung sopa Allah anhum anda saki ahlul ma'rifah ma'in perkorok hamala umkan nanggungakan sopa Allah in ahlul ma'rifah hikma wala nanti ke sopa Allah ta'ala wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh wa man uti sopa neung iku yatawakkal lamun tawakkal pasrah sopa man ala Allahi ngatasi Gusti Allah bahwa mengkotawi Gustawai ku hasbuhu dan kami kubi iman para jauh mengkotawi podo bali sopa al-ma'rifah ilaihi maring Gusti Allah bisikillah jai kelawan benere fungsi fahamala mengkot nanggung sopa Allah anuhum saking ahlul ma'rifah al-athqala al-kira-kira perkorokan abad fasaru mongkopadunuli maku sopa al-ma'rifah ilallah maring Allah ta'ala mahmulina halekan
dan mot-moti kabeh fi mahafati minane ing dalam biro-biro kanugrahane biro-biro hadiahe pemberian lawa anugrahe Allah subhanahu wa ta'ala aruhu alaihim kanugrahan kang den sufake tunggangan taruhu podo budalan soko mahafat alaihim mihfat nih mihfat taruhu podo budal soko mihfati minan alaihim inatasi ahlu ma'rifat binafahati lufi kelawan piro-piro keparing rupo kawulasani Gusti Allah wal akhiru nanti piro-piro kang meneh iku saru kudu lumaku sapa al akhiru ila Allah maring Gusti Allah awale padha lumaku hadirina hale kang langgung kabeh di afkari takari fi mari piro-piro mot-motan kang rupo pepertene Gusti Allah padu lazimuhu mongko netepi hum ing alhamilin ing akharun obat masyarakatu biro-biro rekoso wata turulan adoh bihim kelawan al-akharun obat masyarakatu biro-biro perlakon perjalanan fa'in sya'am malaman terso sopa Allah adrokahum mumpadu sulatan sopa Allah ing al-akharun hidup bihi kelawan walau ulas-ulas nasya Allah fa'akhoda mumpad ngalap sapa Allah bi aidihim lan kira-kira tangane al-akharun min syuhudi muamalatihim saking persaksian muamalai al-akharun ila syuhudi safiki taufiqihi maring ningali maring perkara kang den dingini pitulunge Gusti Allah ningali maring perkara kang den dingini pitulunge Gusti Allah lahum maring akharun tobat mongko bagus atau anteng lahum kadue atau bagus lahum kadue al-akhurum apa al-qadu bila-bila waktu wa asyrafat lan mencorong fihim ing dalam al-akhurum apa al-inayatu oleh menemani Allah wa amal ismu ana utawi bagian natal itu kekaping beluk wa hum utawi al-ismu salit iku alladina umu hakeh amat dahum kang nulungi ing alladina sapa Allah Ta'ala kunsi Allah Ta'ala disyuhudi makelawan naksaini atau ningali perkara minallahi kang tetap sangi Gusti Allah ilallahi maring Gusti Allah haulai utai samudayani mengkono-mengkono kismu salib humi wa haulai ku ahli tawahidi ahli wong kang nyewijakan Allah wadda khairun alam tulabira wong kang kodong lebu fimi dani tafridi ing dalam medane untuk alon alun-alun ini wiji akan maring Gusti Allah wa ahlu ismi utai ahli bagian al-awali kang awal wa hum utawi ahli ismi al-awal iku alladina wa ake wala bakan lindi alaihi ingatase alladina apa syuhudu maling alih perkara min hum kang tetap saking Allah ilallahi maring Gusti Allah iku lam yakhruju turupatu sopok alladzina antadil syirki sangking batinnya syirik wa il kharaju senajan podo metu sopo alladzina amduhilihi sangking wahirah syirik liannahum rata mesentuhune alladzina iku akbalu podo madab sopo alladzina ala amfusim ingatasi piro-piro nafsune alladzina oleh madab muabdikhina ala piro-piro wongang podo ngleh-nglehakan laha maring anfus syahidina hale pongan podo ningali di taksirihim maring pepekone anfus atau alladina wa isa adhiman gawe olone alladina walau lam ya syahidu mongko tibari lamon ora podo ningali sopa alladina alfidla ing pegawe lahakan tetap kadwe anfus au minha atau saking anfus ma tawajjahu mongko ora podo ngadepaken sopa alladina lahamaring anfus bitawfihi kelawan meleh-melehakan jika kau sholat indaran arikan nekope kau suka anfus balidhalika mengkono are mengkono
lam yashhadul fitnah ila akhirih wala ngdiko sapa dzalikal arifu mengkono-mengkono kang ahli makrifat alladzi yu al arif sabaqo kang wis dingin apa kalu pengertian al arif rupane la yakhlu syuhudut taksir minas syirki fit takdir la yakhlu ora sekti apa syuhudut taksir ningali il pepeko ora sekti minas syirki saking syirik fit takdir ing dalam pestine Allah. Baik kulta mengkolamon ucap sopo sirot ida kana yang dalam hari kalene ono apa taufiqun nafsi meleh-melehakan nafsu wadah muhalan nyeloh atau nyeloh ing nafsu iku yastazimu jadi tetap apa taufiq bagi kota syirik lembut-lembut syirik baik kaifah moko kebiatas nal agawi sopo sirot. Wallahu halte Gusti Allah taala iku kedhamma. Teman-teman wis nyeloh sapa Allah an-nafsa ing nafsu wa amarna lan perintah sapa Allah ing kita bitaubil khiha kelawan meleh-melehaken nafsu. Ida pasolat ing dalam arek kala nek peko sapa nafsu. Wa bakhawhalan meleh-melehaken sapa Allah ing nafsu. Wa kahute Allah iku ida kana tinggal arekalane huwa ya Allah ida kana tinggal arekalane ono po nafsu ono iku dari ko yang mengkono taksir fal jawabu mengkoti jawab iku anna dhammaha teman setuhune nyelane Gusti Allah in nafsu iku li anna Allah krono teman setuhune Allah ta'ala iku amaroka perintah sopa Allah istiro ida mihatla nyela nafsu min wali anta syahadah saking tanpa nekseni sapa sira laha mari nafsu kudratan ing kekuasaan kudro auto tifa utawa ora nyandaraken sapa sira ilaha mari nafsu filat ing penggawean fala taroha mengkora ningali sapa sira ing nafsu ya utai an nafsu iku alfa'ilu kang fa'ila tukang lakoni lahu mari fi'lan wa amal kismu wa kunutai bagian antani kan kedua wa wadi kismu thani iku alladhi wa yashhadu kang maksini sopa alladhi ma'in perkara minallah yang tetap saking Allah ilaihi maring alladhi fa huwa mongko utawi alladhi wa inkana senajan ono sopa alladhi iku khairan lebih bagus minal kismi tiba saking bagian al-awal ikan awal lakinnahu tetap itu mensetuhuni alladhi wa kismu thani iku ma salim wa selamat sopa alladhi kismu thani min ifbatin saking mutafakkan nafsi maring awak dewene kismu thani idhra akronu nekodakan sopa kismu thani nafsu ngawak dewene kismu thani muhdatan ingkang dan hadiahakan ilaiha maring nafsu opo sing dihadiahakan hadayal haqi piro-piro pitu duwe Allah dan hak. Kalau wala isbatuhu mongko tibari lamun ora ono utai oleh netepakan kismusani li nafsihi maring awak dewe ni kismusani ma syahidah mongko ora nakseni sopuk kismusani dhalika imakono-mokono hadayal haq fari ajli hadayil makna ini krono mongko krono arai iki perkoro makna iki makna karo atharu milik sopa ahlullahi ahlini Allah ta'ala al-kisma thalitha ing bagian kang kaping telu wahuwa te kisma thalith iku ayyakuna yanto ono sopa kisma thalith iku fi syuhuti manang sani perkara minallahi ing tetap sani Allah ilallahi marik Allah fafham muka bahama sopa siro intaha wis rampung opo kalamuhu penghentikani musalif rahimallah ta'ala wali ajli ma lan krono arai perkoro tatum menahum dan intok apa kalam ima bayani minal fawa intinya kena bira-bira faidah al jali latikan agung wal makwasid dan bira-bira tujuan an nabi latikan agung da'ana ngajak in kita apa kurbul munasabati parke pepantesan ilah dikrihi maling nuturakan kalamu alama ingatasi perkara huwa kang utai kalam iku alaihi tetap ingatasi ma fi hadal maudhi ih dalam iki panggonan sarah wallahu ta'ala Gusti Allah iku al muwaffiqu zat kang paring pitulung la rabbuna pangeran
iku maujud koe ruhu kang sakliyane Allah. Niki tes ya, cerita akan sane kali ini. Tapi ning kase to niki tes. Kawula niku dibagi bisa jemona lama dibagi tarik. Wonten sing namung selalu mikirakan beban apa sing kudu dilakoni ini tanpa ningali sinten sing aweh beban atau tugas iku namine zuhud atau wong sing urung makrifat. Cara wong mikirakan ya Allah aku kudu nggawa kayu seko tawang sari mari majengan abote kaya. Namun sing dipikir niku tok mboten mikir bahwa wong sing perintah jenengan niku duwe cerep, duwe senso, duwe pirang-pirang alat sing kanggo nggawa tanpa jenengan niku kebebanan babar blas. Ngertine sampean ditugasi kon nggawa kayu, kaya niku tok. Nek wis ngerti majikan iki luar biasa seneng karo dhewe. Niku medine ditugasi luwih akeh, luwih seneng. Mergo dheweke medhi arep akeh tugase, arep luwih sireng-sireng. Masa diperintah sampean mriki maring Sumatera kok mlaku, mesti disediani tiket pesawat atau bahkan disiapi mobil nggo nggawa sampean maring Sumatera. Tapi wong sing mukur mikir aku kok kon mari Sumatera ngepit teko menjenang tok wis kesel sidane urung nglakoni wis kesel disi sidane pikirane kepek susah tok ya niku. Dadi namung niku. Dadi wong sing makrifat niku ora namung ningali tugas sing diparingaken datang dheweke tapi ningali sing paring tugas niku zat sing welas asih. Ketika momotane ketone abot, ora mungkin pangeranku arep ngabot-ngaboti aku. Mesti nyiapaken segala. Menungsa sing biasane susah kan ketukur mikirakan apa sing kudu dikerjakaken, ora mikirakan siapa sing datang kon ngerjani. Ejen petak kon ngerjani kaya ini. Masa banasi wong tua tak perintah tang kula kon mari majengan masa kon ngontel mesti nang aku tak siapakan kendaraan tak siapakan wong sing ngojekaken bukti Mbah nun sewu Mbah urun apa mboten kula perintah jenengan nggih gitu, temen jenengan nah niku wis paham kali kula urun mesti anu ngerti bapak anu duwe montor anak bocah sing ngeter ah istir malahan dinewa pengin dine duit nggo tuku maem diganti upamane niku biasane kerja sedina 1000 dine 200 kaya niku gitir malahan kepengin diperintah terus ya niku kan tapi wong sing ora paham kali kula upamane oh kiai perintahan pura-pura si nyokong malahan perintahan baik sidangnya dheweke kelelar-kelelar ya mesti kula perintah karo wong sing biasa diperintah kan ya semantan lagi Gusti Allah. Gusti Allah moho ulas asih apa enggak ora ngandel gitu tapi nyata dhewe kadang ora pati yang tekan darani ngandel saya pula ora pati malahan mikir jaring itu Abdullah kan kiai itu dengan kulit masalah katanya dalam batin nyaman kepenak. Wiridan malah tambah seret. Ketona seret niku katon niku dimomoti keton akeh mesti setendre kudune bunga mesti kuwi lo sing biasane mungkur nyiapaken peda montor niku nyiapaken travel. Kok jarak tebuhe mesti adoh mari Jakarta. Nek tukar tumpakna sepeda motor mesti mengko rika bisa masuk. Amin. Dadi rika ora sepeda motor perkuane luwi adoh apa travel.
Yen jenengan ditugasi maring luar negeri mestine ora penumpang travel, tapi negeri dalem disiapi motor mabur. Motor mabur tur tiket pisan asal jenengan teko kene teko bandara wis diterakan. Pasti mriko wis ana sing nukokaken tiket. Jenengan gari munggah mawon mriko tuki mriko pun wonten sing sing napane. Tuki mriko wonten travel mari tuki alamat. Niki wong sing ngerti, sing paham, karo wong sing perintah, karo sing zat perintah, sang perintah. Nih sing ora paham yang puluh kan? Wong aku maring film bed bingung, kayak mencintai babis pun jari ini medet ngidul. Bisa-bisa kok aku ora tekan panggonan. Ketukun mikirakan tugasnya orang mikir, siapa sing aweh tuh. Gak penting ngaji ini, gue jadi dewek malik nomor sisi langsung mencolot nomor telur. Itu kan kepenakan. Ini orang ngaji gini. Angel. Angel, orang si ngaji be angel. Pun paham ya, karena ini. Jadi, Gusti Allah ini kayak ini. Tugas-tugas yang si mau takut tentang jenengan, Gusti Allah ini gue menyiapkan perangkat sing lengkap banget. Jadi ajak ketukul, jenengan mikirakan beratnya tugas, tugasnya ora berat. Semakin keton berat, semakin keton santai. Nek sampean ditugasi mriki mari majenan mesti kudu melolor ora kenangan. Iya kan? Tapi nek jenengan ditugasi kene maring Sumatera, turu teko kene bisa wis teko Sumatera. Nggih, Gusti. Wong gedhane numpak travel. Ah urus kebelet gue yuk ngomong tok bin pom bensin pipis nopo pak ge ya beres kan jenengan malah si dane tuh ya kebelet nguyuk kan mampir di situ sawah ke banyu ini apa suara kenangan tuh berarti tugasnya namung sedikit juki macet enam orang anggo travel anggo sepeda motor suku penak sing ditugasi atuh napa penak sing ditugasi cedhak. Kalau terlalu tekan pendine sangune juga beda nggih kan? Nggih keselen jenengan mari majenan luwih kuat. Tapi jenengan biasanya seneng dadi kelas-kelas kaya kuwi. Kelas jenengan. Kelas jenengan dadi monggo khusnudun kari Gusti Allah sing temenanan. Orang mungkin Gusti Allah ngemoti-momotan di luar kemampuan. Yang paling kepenak pancen dari Bung Arifah. Tapi tekokono ya anu angel. Bulannya kudu lagi. Terus, semoga istiqomah. Amin.